cerita lucu-lucuan. Seru lah. Budal mergawe sik usung-usung tetang luwung nek nggo tuku jajane anak belanja. Kono di. Apa budal nyelepo iki? Lah aku melok titip lho. Iya Nana, perangsak. Limo. Iya aku tak usungane. Lah kendaraanmu rupane ngene ya kuat ae. Anak ngene ngirit ra karo-karuan kok. Nggone dandan we urung iso ngene kok. Wangi ta ya bener mbok kongkoni ngene iki. Ya wong kena tanggo dandan. Ya hampir bisa ya. Ya langsung saiki wae. Ngono. Oh. Ya wes siap kok. Tuh, tamonge nanti kok ra eneng iki. Ayo suarane ra karu-karuan. Lah, penyelepo limang sak lho, kok atret sing apa nang kabeh. Mandi wangi. Kang. Nah yo nek mang permasalahan limang sak wis tak selepo. Ngene kok iso sik bener wong emang ngondi. Bangetan sak abot golek pangan wae kok. Wis kene wae sowen ora dadoh. Oh wis teko no. Oh ya bener. Ya wis tak kene wae yo. Ya wis dedeke piye? Tak detak aku pisan. Ya no. Bariki kae lho. Kon ngemot kayu kae lho sampean. Iya kok kok kaya goleki wonge dhisik. Kaya piye kok? Wonge ra ning omah Tapi dia mau pesen aku kok mangok. Pesen ya kok tak golekane sih lah masih peseno kok nek ra mbek wonge kaya ora penak. Oh ya wes no. Alhamdulillah bar. Ya lagi kena apa? Yo wayahe ngelaso kabeh iki. Nah, ya wayahe ngrumat nah. Bondo pira wae iki. Ngene nek murak-marik kon ngirit ae. Golek ana rasaan kono, bekasane akeh. Bane ya gundul pisan kae. Wis wayahe ganti. Lah ngene iki lho. Abot mangan ya kok samplokan. Tapi yang bolak balik malah samplokan kok. Lah ya suwe-suwe ya sak piring Ngene iki lho. Abot tukang prosa iki. Ngene sak kena pahit yo teng piye? Ya wis usung dhewe kok. Aduh, sama tenan. Wes Neno. Waduh, anak ya kelam. Alon-alon ya kelakon. Urung munggah ono selet. Urung apa? Lho, sama di ewangi neh ha. Mesakno lah sowan sawang iki. Ayo wong loro kan enteng. Pancen wong nek bantuan enteng.
Nah iya munggah ora karo-karuan ngene ra kei ngombe sabarat. Wong enon ndi kuwi mang. Kowe tak jaluki ngombe kowe kok. Dinteni mbek rokokan. Iki lho, lara nunggu besek ini lho. Oh, pagek tak rasani wis betul. Mas, lara-lara sik rokok-rokokan ngono. Lah ngene iki mang ya tak rasani lho, Gem. Ayo. Kok ra metu ngombe banyu-banyu putih to piye? Aku ya kroso kok. Ngene iki mbok wedok nomah ngono mbok kon gawe wedang terusan. Bar rokokan, bar ngombe. Kowe tak mangkat ngusung kayu sik. Jere mang mbok dikongkon ngusung kayu Yes, matur nuwun ya. Ah, iya, pada. Awan-awan wae lho. Alah iya yo. Kakas kene. Kok terawat temen. Karo tosae suarane kaya Hop, awas. Le. Ya. Le. Hop. Mati nih wong ngene gono ya. Matur suwun.